winantu ing karaharjan ingkang kairing sumiliring pakurmatan saha sinartan handhaping raos binarung swaraning pradangga munyoh angranggit pangli ing widuwati dumuling ing hawiyat mugi wonten keparengipun kula hampurwakani titilaksitaning adicara ingkang sampun ginanta ganta ing titikala mangsa wedal menika. Panjenenganipun ingkang tuhu kinabekten para sesepuh dalah bidi sepuh saya para pangemban-pangembating praja manggalaning praja tuwin satriyaning nagari kinarya pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu pantes sinudarsana. Datan kata lompen dumateng para kadang muda madya taruna ingkang satuhu tinangsulan tangkeping kekadangan sagung adilenggah kakung miwah putri ingkang satuhu pantes sinugata ing pakurmatan puniki ngeti bilih panjenengan sedaya lan kula hamung minangka jejering titah sawantah jalma manungsa limrah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa pramila sumangga tansah hangunjuaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah ingkang Maha Agung kajena ingkang tansah mbabar kanugrahan ingkang mawurahan paring kekiyatan tuwin kawilujengan satemah titiwanji menika panjenengan sedaya lan kula saged kempal ing papan pahargyan menika kanthi winantuing suka tuwin basuki berkah kanikmataning gesang sedaya kala wau saestu inggih awit sih palimer maning dat ingkang maha welas tuwin maha asih Pangeran Purbaningrat ingkang kinarya sumber ingkang hanyumberi sakabehing sumber ingkang menika mugi-mugi karaharjan katentreman tetepa langgeng kajiwa kasarira ing ngarsa panjenengan sedaya lan kula punapa dene Raden sagung kulawarga. Salajengipun tuhu linepatna ing deduka tinebihna ing salwiring sesendhu. Bilih kula cumantaka hammurwakani titilaksitaning adicara. Satemah hangirangi kamaradikan inggih mundi dawuh saking panjenenganipun Bapa Sugiyana. Dalasan Ibu Siti Komsiah Dwi Astuti kinen handheraken lampahing upacara wiwahan dauping pinanganten nenggih atmaja putrinipun ingkang asesilih Nimas Ayu Serlia Rapsanjani sarjana keperawatan daup palakrama kaliyan Jejaka Tumaruna ingkang apeparab bagus Ferdi Dwi Wahyudi putra mijil jalu saking panjenenganipun Bapa Suhadi dalasan Ibu Susariningsih ingkang lenggah dedalem wonten ing tlatah Worawari Mbateh Candhi Mulya Magelang Gemilang dene para paraga ingkang kepareng hanyeng guyung tumapak ing adicara titiwanji menika juru pangedi busana kapitadosaken dumateng Sanggarias temanten Dwiin cucuk lampah nenggih Ki Suba Manggala pinaragan dening Raka Mas Eka Pradaning Satria Kembar pinaragan dening Dian Dalasan Fajar Domas Mbak Dita Mbak Dewi Dian Dalasan Mbak Meli dene kori panjenenganipun Ustadz Nasrul Khafin Pambagioarjo panjenenganipun Ibu Sri Kistanti pasraing temanten kapurba dening panjenenganipun Raka Mas Harjo dene ingkang kepareng hanampi Dimas Suramin pedaring Moidhatul Kasanaing mangke kasuwunaken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ismail paraga Gambyong pinarigan dening Nabila Rifani Delasan Rosida
Beksan Bambang Kasariro dening panjenenganipun Bapak Sapto Mudiono Dalasan M Fahrudin dene paring panglipur titiwanci menika datan sanes para kadang-kadang mijil saking Prasetyanada Simempen Pakis. Titiwanci menika para kadang ingkang samiya hanawong krida ingkang sampun samiya siaga ing diri samekta ing gati pramila mugi wonten keparengipun upacara tumuli kaadanan. Kinarya pambuka kula kinarya pangandaliwara hangaturaken santi pamiyak ing warana kinarya sarana hamemayu hayuning sasama. Katur dumateng sagung para tamu wilujeng lenggah ngantos sak paripurnaning upacara ing mangke. Katur dumateng para kadang panawung krida wilujeng makarya. Nuwun. Sampun wonten pratandha saking kadang juru sasmita bilih pinanganten putri wus purna den nyohang rasuk busana temanten. Binarung swaraning gongso sang sadewa munyo hangrangin kepar ambabar gending ketawang sekar tijo nalika samenaus katingal wujuding Serat Maja pinanten putri nenggih sang retnaning ayu Melisa sampating busana Serat Maja pinanten putri satuang agem busana ingkang hamemba busananing Prames Warinata tinon saking mandra kawurian katingal abyor mompyor pating calorot pating galebyar pindha kartika guming sir papan melaing wadana sumuna gilar pindha kencana pinampar palarapaning nyila cendani sinungging pepaes awarna kresna rik manjang secundhup pineta ulan tumanggal den apit cendhung kanan mewah kiring lir peksi jiwa cundha mentul pinasang tata pinatut katiuping samirana manda pindha astane wong ayu kang lagi ngawe-awe kekasih dumugi unggihan kang tinuju sigra kandhek nggih maksana kalenggahaken wonten ing dampar kencana sinareng suwu ing gending ingkang kapiyarsa
Sangya para tamu. Us kemareng lenggahing sasana pinasri nenggih pinanganten putri Roro Ayu Serelia Rapsanjani sarjana keperawatan. Pramila mboten dangu malih pinanganten kakung Dimas Bagus Ferdi Dwi Wahyudi putra mijil jalu panjenenganipun Bapa Suhadi dalasan Ibu Susariningsih kepareng badhe manjing ing sasana piwaha saperlu ngadani adicara panggih utawi dhaup. Awit saking menika kanthi andhap asoring manah kasuwun sagung para tamu paring paseksen dalasan pandonga pamuji kanthi kula dherekaken jumeneng sawetawis. Wondene dhauping pinanganten sarimbit kabiwada ungeling gendhing ingkang hambabar cantaka punya jroning warih. Hadirin dimohon berdiri sejenak. Singkir Sang Sengkala Sang Durgama padha sumingkir singgah Sang Sengkala Sang Durgama padha suminggah kang ana hamung tumuruning wahyu kanugrahan wahyu katentreman dalah wahyu-wahyuning jodho prastawa wigati-gatining prastawa kang tan gampang linalekake dening temanten sakarone bebasan tanak rapuh kinebeng tirta tan langkung kamangsa dahana tan sirna kaboncang ing maruta natkala samana pinanganten kakung Bagus Ferdi Dwi Wahyudi wis kepareng mijil saking Panti Palerman arsa tumuju mring Panti Dhaup lun-lunan anggenipun lumaksana Sang Bagus nggambaraken jroning lelumbaning madyaning bebrayan agung tansah anengenaken mring raos tepa tresna kumawula kalawan sembada tepa tegese sirih ing kadurakan prasasat bisa manunggalke pangucap lan pakarti kang sarwi njumbuhake utusaning batin kang cumetha ing lahire tresna tansah mamrih ing karukunan kumawula ngerting wajib sembada tan mingkuh sawiring kewa mekaten ugi pinanganten putri Roro Ayu Serelia Rapsanjani sarjana keperawatan wis kepareng mandhap saking sasana pinasri arsa tumuju mring Panti Dhaup sagung para tamu semangga kula dherekaken lenggah wis prateng ing sasana panggih ya sasana Dhaup pinanganten kekalih arsa abebalangan gantal kumlawe astane gantal winastan gondang kasih dalasan gondang tutur gantal dumadi saking sedah ingkang lininting tinangsulan lawe menang kapilih ingkang matemu rose kinaya gambaran kang sajuga priya kang sawiji putri cipta rasa sikpo sinartan dumateng
sedaya hamar pekanti pangan go sot pratandha bilih pinanganten badhe wal saking pangguluhan ing Rama Ibu arsa madeg mandhireng pribadi nerasaken garis sara sirahing ngaluhur nyambung tumuruning wiji guru walanastane pinanganten putri hamiji samparaning pinanganten kakung sung pratandha bilih pinanganten putri sumanggem hang ngresiki sesukering garwa Murih manggih keluarga ingkang bagya mulya ayem tentrem suka kalawan raharja. Sigra ngasta-astane pinanganten putri kajumenengaken pinastan adicara junjung derajat. Sigra kajumenengaken ing sisih gerek. Paripurna gatining panggih. Satu huwus trepindo curiga manjing warangka mila tumuli sami memuji para tamu kakung sabudri mugi pinanganten tansah kasembadan ing sedya upacara gendong sindur kinarya gegambaran murih pinanganten hanulet ingkang rama anggenipun sugeng bebrayan sindur tumuli karucat tumuli ngadani adicara bobot timbang upacara bobot timbang badhe ngadanan pinanganten pinara ing jenggonipun Rama aris pangandikane Ibu Siti Komsiah Dwi Astuti kados pundi bapakne awrat putra putri napa putra kakung bune kabeh padha abote bune wis timbang tresnane putranu sakloron arsa ngadani adicara tanem upacara tanem kinarya wujud pandonga mugi keluarga ingkang winangun upacara tanem sampun kasembadan tumuli badhe nglajengaken adicara salajengipun nenggih kacar kucur samiyoha memuji manjalming santi sinartan wadana konjem-konjeming pertiwi
Pertiwi Bang Gunakaya sadaya Gunakaya kaparingaken dumateng garwa sinuntak tuntas tapis kanthi telas mila daya-daya badhe ngadani adicara dhahar walimah pinanganten samya adedolangan ingkang kakung handulang ingkang putri dening kang putri handulang ingkang kakung mangono pangandikaning prasetya tresna rene siadi garwanipun kakang pun kakang datmumun hanguningane yen to jaman kang sarwa maju parandene masih ana wanudya kang pinter bekti leladi mring kakung panulyan hamung jeneng sira siadi cong adani adicara sungkeman kawistara canela linolos dening juru pangedi busana buwung sifat kandel linolos dening Dimas Angger arsa ngaturaken sungkem dumateng Rama Ibu daya-daya arsa ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Rama Ibu sigra tumungkul hamari kelu konjeming pertiwi mukane mangkono pangudas maraning driya lamun kawya sing lesan Rama Ibu kula nyuwun pangapunten ngaturaken sungkem pangabekti anakku ngger sak kloron bapak lan ibu wis lega wis lila ya nduk ya le lamun jeneng sira sak kloron bakal omah-omah dhewe nanging pomo dipomo ya nduk ya le besok sanajan to jeneng sira omah-omah dhewe nanging bapak lan ibu kuwi ya tili ana ya nduk ya le marga swargane wong tuwa mono lampun dirubung dening anak-anak lan putu-putuku kabeh anakku ngger jeneng sira sak kloron ndak pepuji bisa gedhe tanpa ngebot-boti marang sak padha padane ngaurip ya le ya nduk ndak pepuji bisa sugih nanging aja nganti gawe rugi ngger anakku sak kloron jeneng sira ndak pepuji bisa padhang kang tanpa mblerengi pring sak padha padane ngaurip purna ngaturaken sungkem pangabekti dumateng panjenenganipun Bapak Sugiono dalasan Ibu Siti Komsiah Dwi Astuti daya-daya ngaturaken sungkem pangabekti dumateng panjenenganipun Bapak Suhadi dalasan Ibu Susari Ningsih pos prateng ing ngarsaning Rama Ibu cigra angguswa pepadaning Rama Ibu mangkono pangudas maraning driya lamun kawya sing lesan Rama Ibu kula ngaturaken sungkem pangabekti
nduk ya le ndak tampa pangabektimu. Nanging mangerti ya nduk ya le yen ta urip iku kudu kanthi laku sabar lan sugih pangapura. Urip iku kudu kanthi laku sabar lan sugih pangapura le. Linambarana ulat manis gunakna tembung basa grapyak sumanak. Aja bedakake marang sak padha-padha ya nduk ya le mapana ing unggah-ungguh tata krama. Adoh saka watak dawen panasten panjeneng sira ndak pepuji bisa landhep nanging aja nganti natoni marang sak padha padane ngaurip. Jeneng sira sak kloro ndak pepuji bisa banter kang tanpa nglancangi. Jeneng sira sak kloro ndak pepuji bisa dadi talanging rahmating Ilahi Robbi. Biar padang trawangan jroning wardaya pindha tindak ing wanci dalu kapapak obor sewu bebasate. Tumrap pinanganten sarimbit dumpi kasembadan ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Rama Ibu. Kasembadan kanthi widodha ndereng wikara upacara dauping pinanganten tumuli titiwanci menika foto sesarengan Rama Ibu ingkang nembe rinengga gambaripun panjenenganipun Bapak Sugiono dalasan Ibu Siti Komsyah Dwi Astuti. Titiwanci menika prayagung piyayagung kekalih ingkang samiya mangun bebesanan sampun kepareng jumeneng jajar. Tinata katingale diendah tumuli rinengga gambaripun. Salajengipun katur dumateng panjenenganipun Bapak Sugiono sekalian Ibu kasuwun pinarak lenggah. Kalajengaken foto panjenenganipun Bapak Suhadi dalasan Ibu Susari Ningsih. Tumuli sak sampunipun foto purna kasuwun lenggah pinarak kanthi mardika kalajengaken adicara ingkang sampun kinanta gantha. Ibu Bapak sagung para tamu kakung saha putri ingkang sadoho minulya budi. Tumuli hanglajengaken adicara sarajengipun ingkang sampun ari najik nenggih kumandhanging waosan ayat suci Al-Qur'an. Namung saderengipun kanthi andhapasoring manah kasuwun sagung para tamu hanyipta swasana hening meneping kalbu amrih saged ngalepan fating didilaksana. Wontene kasembadan sedya kumandhanging waosan ayat suci Al-Qur'an mangke kapurba dening panjenenganipun Ustadz Nasrul Kafin. Katur dumateng panjenenganipun sumangga kula dherekaken ing sasana biniji.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahu ladzi pekatan kumandhanging waosan ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi kanthi kumandhanging waosan ayat suci Al-Qur'an barokah dumateng pinanganten kekalih punapa dene lumeber sagung para tamu. Tumuli salajengipun kepareng badhe atur pasugatan beksan Gambyong ingkang pinaragan dening Nimas Nabila Rifani sarjana pendidikan, dalas Nimas Rosida sarjana pendidikan, saya krimijil saking Sanggar Tari Tapak Liman Jogo Wisan Candi Mulyo. Wilujeng lenggah, wilujeng hampreksani babaring beksan Gambyong. Winantu ingkar harjan ingkang kairing sumiliring pakurmatan saha sinartan handhaping raos binarung swara